datang panjang lo menopo leres panggung bentar lari sami minggak nggih. Cah gagah kowe sapa? Kula Joko Jatus Mati sing bagus iki kula ulang dermo sing wedok ayu kula ulang dermi lagu sing wonge dhuwur kuwi kula maling suka Kiai Pak kowe aja munggah gangelan diayomi rek kowe dadi buron mula sakara kowe tentrem nang kene ben diayomi Pak Dalang Kondobono kowe iso nanggo gangelan iki saged Jatus Pati kowe demung ulang dermo kowe munang mulun-mulun ini ulang dermi nyalon maling soko kowe iso ngegok saged awon-awon nah wis kowe udah di depi supaya gayem regen nggone makarya dalang ki dalang Kondobono inggih kiai inggih kiai kacarita depi Joko Jatus Mati ulang dermi maling suka wis den dapuk pinaka jangkeping pangrawit sawetawis ki panjak asem sore saspita Pak Dalang kula kakang panjak mangkene crita rada suwe iki kula tak metu sedelo taun kenapa aja perlu nopo lah kula ngampet cungkit wae kula ajeng pipis iki panggilnya pun aku pipis dilajengke ini kulot gawinnya cerita redodowo ini manggil gecur bali nek pun rapuh kange sak cukup ya manggil nek pun cukup lo tak terus bali lebu ini kakang panjang wah penontonnya sih gayem sih dadak miak-miak penonton mending lah keluar uang memolo wah ini nengkenya lo gapuran ngegejak wes nguyuh nengke ini aman aduh kalau penonton lo udah peteng sih tak nguyuh ke ini dulu apa ini kok memandang ya kok weh sebulan ini rosok amanci di gua nengke ini ketiban kagum aku bisa memandang main tak terus nih tak jarap-jarap pak jalan wah lho aku kok nemu pegang lecek nang kene wes tak gani mulih kok nang omah kena nggo cukil-cukil kambil weh walale nonton layang karo ngolok turu sesemburan wangi menika keporestu Bathara Mala anggenipun nenggo Bapak Dalang Purna anggenipun ningali ringgit sumendhe wit kambil ijo satemah wit kambil ijo dinggo sendhian karo Bathara Kala doyong ngalor ngetan kacarita salebetipun dereng purna anggenipun gelar ringgit tanggane Ki Ageng Immanuel Pratikno wonten tiang babaran utawi bayin kacarita Bathara Kala mampet gandaning bayi krekah segera dedek tapi nujun tiang itu babaran rene kathah para ibu ingkang sami rencang wonten dalemipun Ki Ageng kilora mukal para wanita ora ana sing bisa tulung wong bayin kejaba mung mbok Nyai Dukun jupi bayi wis lair gregak saking guwa garba lare dipun tinggal wonten tampah mbok Nyai Dukun ngupakara ibune sing babaran kacarita dupi bayi ora dikancani Bathara Kala dedep bayi kena den saut dening Bathara Kala arsa den mongso namun grakeh madosi pedang dereng kepanggih cipta rengganiro Ibu Bathari, apa? Pedangku nanti, Bu. Nah, mau kok langsung gawa kok takon aku? Mau tak gawa kok orang ono? Gula iki wae tekan kono. Ora ono. Aku mau karo wong sing dipet-dipet nang cedakmu mau pangkake dalang. Mula jajal takono pangkak dalang. Wah. Yen ora ketemu pedang Sukoyono, aku ora iso mangan bayi iki.
mergo yen ora tak paes nganggo pedhang, aku bakal nongko si kuning Bathara. Coba yung pupung dalange wis bubar ngene mayang. Tak takoke pedhangku. Oh iya sing ngati kala. Mesti tuwa dalane, ha ora tuwa Bathara Kala, tuwa dalane, tuwa Bathara Kala, tuwa dalane. Yo aku ora perlu yelayan patuwa karo nom, aku ngakon nek luwih tuwa dalane timbang Bathara Kala. Nek yen kowe bisa nak apa mangsuli pitakonku, kowe arep duwe pitakon apa iki takono. Kowe dalang lungguh mopo? Lungguhku Bata Kencana. Lungguhmu Bata Kencana, ya dasar kepara nyata. Banjur tapak daramu, tapak daraku sangga buwana. Tapak daramu sangga buwana kepara nyata. Debokmu, debokku Sang Hyang Nagaraja. Pikulan kodakmu, pikulan kodakku Sang Hyang Nagacundila. Kelirmu gelaring jagat. Kligenmu rajeng wesi. Kligenmu rajeng wesi. Plunturmu, plunturku naga mulet. Pelacakmu cucuking dandang. Kodakmu, kodakku gua mengo. Kodakmu gua mengo wayangmu, wayangku Sang Sukma Diluwe. Wayangmu Sukma Diluwe, banjur keprakmu, keprakku paneseke ngeroso. Koyen mayang wanci bengi, wis entuk go damar apa senenge bencong. Bencongmu jeneng apa? Bencongku damaring jagat. Sapitmu, sapit kuiman sejati. Cangkokmu, bedalangan loro. Tedengmu, kayu tejo. Uceng-ucengmu, welut putih. Lengamu, Bathara Kuwera. Genimu, Bathara Bama. Kukusmu, Sang Hyang Sulewa. Latumu, latuku Sang Hyang Hertu. Banjur alat gamelamu apa kowe ngerti? Orang ngerti apa dudu kandha buwana. Gendermu, genderku Suni. Kendangmu, panetek panata Gama. Kethukmu, kethuk Kurijal. Banjur kenongmu, kenongku lolanang. Gamu, gamku Durga Ngerik. Banjur kejarmu, kejarku paneseke ngrasa. Wah, yo, yo. Pancen kowe wis bisa mratelake apa kang dadi pitakonku. Lah apa dudu dalang kandha buwana? Aku durung percaya yen tuwa dalange. Yen kowe bisa mangerti sangkan paraning dumadiku, aku akeh percaya nek tuwa dalange. Moro jajal kowe duwe pitakon apa? Loro.
sangkanku aku duwe sirah, sirahku saka apa? Sirahmu saka patma cakra. Rambutku, rambutmu paramean. Bathukku, bathukmu manilan. Alisku rengat wastra. Idepku rengas wastra. Netraku Suryakanta. Kedhepku kilat. Kupingku manila. Pipiku momoko. Pasuku penoyan. Pasuku penoyan iya. Banjur irungku rindung mastro. Tutukku langkap mastro. Ilatku wajo lidah. Banjur untuku raja besi. Janggutku wajo sumeh. Uangku sindang panawang. Guluku wesi panggak. Bauku wesi gulmoro. Tanganku candroso. Salanku wesi palempengan. Dadaku ambrak wastro. Atiku padupan. Amperuku genitri. Jantungku sandiwiti. Wetengku segolang penan. Ususku lalito. Ototku rancang mastro. Balungku wajosari. Cakarku pancuran rancah. Bokongku bargawastro. Rupaku deksono. Garisku bindiwastro. Sikilku wajo kiwal. Gedeku gurawastro. Napasku bromowastro. Wah yo, kaya terang terwaca kan dadi pengendikane iki dalan. Nanging kepeksa aku durung percaya. Aku luwih percaya meneh yen kowe ngerti sari kuningku pecah. Layen ora bisa dudu dalang kondobono. Kowe duwe sastra onong bathuk, onong cetak, onong dodo terus sing gigil. Kowe kabeh mawa sastra, ngerti kemapan onong bathuk. Enggen onong bathuk caraka balik. Enggen onong cetak santi kukus. Enggen onong dodo terus sing gigil. Sastra binedati. Kowe bisa meratelake tulis werna-werna yen ora bisa padudukan dalang kondobono. Coba pecahno. Nek kowe iso mecahke kanthi terwaca aku manut sak reh perintahmu. Aku mbopo karo kowe ning yen ora bisa nganti duno tungkat tumpangso, aja takon dosa. Lakon tak dadara mangsa. Senajan kowe iki gandarwa nanging putrane Bathara. Kudu kena digegeli kandhamu. Iku entak tuhoni. Ngorake papano sedhi tak waca sastra ing ngono anggamu. Dalang Kondobono iya. Nyuwun pangapunten saking para bapak, para ibu, para lenggah. Sadèrèngipun nyuwun gunging pangapunten para sedaya minangkami. Ingkang dados pamundhutipun kadang kula Nimas Ari Harmitasari Soho Yayi Mas Ari Agus Ben Nandi ingkang kepanipun dipun ayomi panjenenganipun Bapak Ibu Emmanuel Pratikno Soho panjenenganipun almarhum Bapak Martinus Sukiman kepanipun panjenenganipun Mas Ari Agus Ben Nandi Soho Ibu Ari Hermitasari keparingipun supados dipun ruwet mala sukerta sarana cariyos wolokala mugi-mugi kula anggen kula badhe maca ngidung netepi panuwunipun sedherek kula kekalih saged tonir boyo nirmikara boten wonten alangan setunggal menapa kula gadhah panyuwun
dumateng para pamirsa pamirsa bilih wonten ing ngedeng sare wonten pendhape menika supados dipun gigah supados pindah saking pendhape menika menawi kirang tutukan dipun sare lan ugi bilih wonten salah setunggalipun ibu ingkang ngedeng garbini kula suwun jengkar rumiyin saking pendhopo menika mangke sasampunipun anggen kula maca ngidung paripurna saged wangsul wonten pendhapi malih cekap semanten ing dados atur kula matur nuwun matur nuwun. Muniwen Bathara Guru